Rumahnya Mas Lunggi lokasi. Wow.
Wong ile ora tau mencet kaya awake, kaya aku sing lugu. Kor batek sih mencet sik suwi. Iki mau awake dhewe sangat meriah sekali. Ganongan nanggap ganongan ya iki lho. Biasanya tuan rumah ngombe, tuan rumah kabeh iki biasanya wong reok, wong tanah keliaran kene. Napa dong? Aku lara cedok penyanyi siji loro telu ki grogi. Apa kena sing ngendang 40-50 cc mau lho. Edi Gial, Edi Saulin. Kok iso sampe aja kaya ngono. Lah iki setangannya jaman biyen. Lho. Pantarane wit ringin Pak Edi karo Pak Samsi karo Pak Drao iki ya Pak Edi iki. Lah aja kaya ngono. Awake dhewe mau dina bahagia. Ya Dan, ganongan nanggap ganongan. Aslinya aku nih iki tuan panitia lho, guys. Tuan panitianya apa? Aku aslinya gerane tas cilik kae. Oh, gerane bocah-bocah cilik iki ta? Aslinya aku panitia. Panitia. Lah aku tekan kene iki ora murah dibayar kok. Sedulur kok. Lah kowe piye tembunge ning kowe? Aku dulur, nggih awake dhewe. Neng aku ya becek ki mau. Aja ngono-ngono. Awake dhewe iki sing dijunjung apa to? Sportivitas, seduluran. Pemain bola to? Lho, badminton iso, bal-balan iso. Sportivitas seduluran. Kabeh ning kene iki nguri-nguri budaya dalam hajatane pernikahan adik pongge. Kleru goblok. Sopo? Ngurine kabeh iki balene tumpangan karo numpangi tok kuwi.
Lah iki Aku ki. berbicara tentang Lah iya. Kowe jarimu ning kene Indo. Kowe jarimu ah. Kowe jari Kowe jarimu ya aja kaya ngono. Kowe jarimu ning kene ketumpangan karo numpangi to loro to. Lek aku pilih ketumpangan tok. Ketumpangan tok aku numpangi moh. Lho, kok iso? Lah wis sakmene mbane gelem nampeni Dracula iki. Dracula kok tumpangi. Ya ning kene iki hajatan ngregane Mas. Mas Pongge duwe hajat. Ora bayaran, aja ngengkel. Wis, pokoke dina iki ora sandagel, ora usah ditokne kabeh. Ojo to. Adi ora bayar ojo. Nggih, aku harus jujur ora Berarti bayar. njaluk bayaran. Ora, maksudnya cateten tok nggih. Ya aja kaya ngono. Guyub rukun bersama iki. Lan iki sapa neh iki? Dinikmati kabeh. Sing nggembet iki. Sing ngombe ngono. Dik Pongge termasuk biyen bolone awake dhewe lawan. Nggih, ngapunten Bapak Ibu, jaman semanten iku Pongge kula temu teng anu, teng pinggir dalan. Aja kaya ngono. Bangjo. Heeh. Terus ketemu kula kali Mas Josika tak openi. Lah, Kok ngintip menungso celeng kok ini mesake, tak jumpuk. tak jumuk. Nah, di rumah. Di rumah glaro, malah saiki delok to. Kondang sukses kaya ngene. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tepuk tangan. Warga masyarakat Ping. Ijo. Koncone Pak. Ijo iki koncone Ping. Wajar warga masyarakat ngijo matur suwun sangat sampun rawuh sedaya. Kagem seni Riok Ponorogo sing rawuh sing ing luar kota daerah mriki matur suwun rawuhe. Nggih. Ayo Gus. Wong kowe arep What the lunggah-lunggah. hell? Ini speaking in the to my in the gulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anyar Pak Etal. Saulin. Aku asline ngenteni Iya, wong iya. iki ketemu karo sing Soji. Cup ama ki lho Mak muda 5 sasi ning pondok Gontor mulih kok Gontor iso dalil kaya ngene dirungokne. Iya, pengalaman maling kotak amal. Potongan ngono. Sugeng rawuh para sedulur, para sesepuh Riok Ponorogo. Ae ae. Alah Rama pucat ora tau digarap ngene iki pucat bae. Jopan alah. Ya. Anu kuliah ngalor le. Kuliah ngalor. Mugi sedaya panjang yuswa kalis ing sambika. Apal ki ya umur iki ya. Mangan graji entek 5. Salat ngaji cagake agama. Aku lali bariki omong apa. Ndang jumukno tulisane gek tak waca. Aku lali nyuk. Antuk derang. Dino Rebo iku dino kang minulya. Mula ayo sregep sembayange ning alam
Su. Iya. Jalan awas ini ya. Oh iya. Iya. Tuku sawah gabae panen. Gabah panen nggih tuku putu. Pak Parmen ndang-ndang metu. Ndang-ndang metu tak enteni sangu. Apa Parmen iki mertuane Ponggi? Cekal semanten hitungan kula mugi luput nuwun pangapura. Wong tak dentung den. Ya. Ra taune oreokan digarap meneh iki. Iya, apa enak. Apa meneh kowe tak jebak tenan. Iya. Itu biar ada perubahan gitu loh. Mangan permen. Bareng. Amin wis. Ora di duit. Digarap kok nggih. Ponggi. Nah, amin aja digarap. Pucet wonge. Munyok lepas-lepas ke lho. Le, rene le. Tawon tuh. Ijo ini. Ben untuk eksperimen tikus. Lah iki lah kalau ane. Aja sauta lho ning kene ana marot wae. Alhamdulillahirabbil Alamin alamin. ya rabbal alamin. Sak menika ya nderek bebungah. Mobile adik kula Mas Angga niki sampun ketemu jodone wis mengayu bagya. Kek ya seneng rasane atiku saiki wis nemu jodohmu. Lah, iki kesadarane kowe iki kira-kira iki ning kene iki arep ngomong apa? Sak wong anyar, aja macem-macem. Sesuk wae minuman kowe lho duwe gawe. Dino aja sesuk minuman wae. Kono lho, tekan lho. Aku kesel-kesel lho. Hati mantan pegel aku. Cangkemmu lho. Ora pegel piye nangis dipro lilipen. Lha kowe mau lho tak delok kok story ne cah-cah. Jenenge baru njak popul. Udune kan seneng. Seneng ndasmu moncrot. Aku diiring. Aku rono. Oh, nggih, ngono. Ndasmu meletot. Oh, betul. Ini le, tang-tang sekarang ngene. Ben gaya ngene le, aja ndaku panitia dina iki. Panitiane aku. Sing kok duwite ya aku kok. Lah, kowe muni ora dibayar apa? Mungkin lak bayar lho. Tenan to. Lah kowe numpang aku ping pindho 200 aku yo balik nih ra. Hei, Kok kira oclok kok kowe iki yo kurang. Aku wis 150 tak buka, baru 50 iki mangko. lho, berarti ora dipindho kowe. Kowe sing pindho, aku sing pertama 150. Cangkemmu lho. Terus teranmu kobong iki kok. Oh, muni yo tak bacot ngomong. Sekolahane Sakmu pirang-pirang dina iki. Kewangi gawe niki tumplek ngono kaya. Dina iki wayahe roasting punyuk. Jomo. Wes ojo. Ora, utangku akeh. Iki pojok Apa? Mlebu golek Pak Parmen. iki Suroto iki nyapa jeneng jangkrik. Kowe iki suwi ra tangga kok tak bakal roto jangkrik kan. Kowe gemuk kenthong, aku golek Pak Parmen. Golek wis cethok ngene. Wis lera apa-apa. Mantuku masa pendidikan. Oh, Pak kuwi mantan ngantuk ae kok. Moro tuaku lho. Mau coba gini. Apa direng sik didek terus. Nyuwun sewu tapi Mas Eh, kula. sik tak omong pas. Ngomong ae to. Genten. Kono rada rono. Iki hak-hake ngene iki. Nyuwun sewu lak jenengan lak pun. Anu to Kang. Wis tau omah-omah. Jenenge wong arep omah-omah lak persiapane genah. Beh, genah dik. Iya ta, Mak? Kok bro kok rada rene. Aja iki wis payu iki Joko tuwek kene. Celok. Iki sing dadi mantene kowe ora aku lho, Joko sing urung iki. Lah kok kowe ngandani lho. Dheweke dhewe iki ning kene sing ngandani luwak-luwak iki. Lah kowe gane open BO ae. Iki
napa niku keluh kesah kula to. Iya. Niki omong ae to. Sing aku tak meting kok. Meting lho. Nuwun sewu Kang jenengan tak nggih pun omah-omah. Tenan nglumpune sedulur ki angel. Nggih pun pindho to. Maksudnya Itulah aku ngomong awak. Cek. Itu titip ono iki. Jenenge omah-omah lak persiapan jelas. sedulur mental pikiran sing paling apik materi bondo donya Lek dong kowe iki urung tau nglakoni kok ya minter omong pun. Awake dhewe omong sing to meneng. Wah jeneng omah-omah iki lak ya dipersiapne apa kebutuhane. Wah segenah murat-marit nek ra siap. Lah kok iso nukoni manuk. Manuk pentet. Terus Manuk pentet ki sogra kuwi 3 juta. kuwi arep trimo rabi. Arep rabi lagi teko kene iki lho wis nukokne pentet ning kono kae. Jenenge Ngut sogra jenenge. Sogra. Ngocene. piye? Wis sograne. Tapi urune. Urung tengkek buta manuk akeh lho dene kene de. Tengkek buta pentet. Emprit tarung. Kene sejine oke. Kanca-kanca niteni kabeh kok. Sejine oke. Iki engko lah sing kawin ki manuk kuwi apa manukmu? Lah maksudmu lah. Kowe mbak wadi kowe tocok. Ora kok masalah buka, Mas. Aku Iya. iki karo Pak Maroto aku jane rada ra penak. nyapo. Oh manuk pendet diombeni susu ku ya. Masamu gono kekuatan. Tumpang apa sing sopon kae ya susu lek pendet iki jangkrik. Wis. Sogone mati. Totale piro dong? Matamu. Totale kabeh. Manuk ki 3 lho. Iya. Manuk. Lah iki Bu kula. Wis aku ora buka wajah Pakku. Pakku lucu. Wis di roasting ki kowe kok iso roasting pakmu ki ngopo ta kowe ki lho rada Yo jenenge ngono. Awake dhewe awake nggih, wong loro awake dhewe den dikandani kentok. Apa tumon Pakku ngminti kaya dhuwur. Lah Keluar rumah kok. kok caca moro kok. Malah apa ya ngomong. Malah Pakku apa buka mimpi kok. Iki aja. Pak. Iya bener ya. Pak. Yo. Pak, Sabar nggih, Pak, sabar. adimu wae ana wejangan dong iki. Ya iki lho. Wis rabi. Wajan matamu rabi roh wajan. Ya wis bagus. Kae to omong ngono. Kowe suruh rabi bure. Ya paling endal lah kakang aku wis enek perwakilan iki mejang. Kowe ngelokne aku lek kakanmu senek iki. Tapi nuwun sewu. Ngene lho, iya. Nuwun sewu, Kang. Nyapo? Nuwun sewu. Niki besti kula niki, Iya. rencang kula nggih kakangan kula nggih adik kula Heeh. niki. Lah yo Diwejang ora mempan. Heeh. Mambengi dibubak kok ngantuk iki lho ngaji. Oh iya layang. bubak ya sakral. Ora sakral lho. Sakral kuwi. Disekseni para wali luwah ya to. Oh, Simbah reksa bangsa sing ora ketok ki melu nunggoni. Melu. Turu. Ndak kok ngene iki. Jenenge bejonggo ki lek dawuh ki kathah. Ya mesti dibuka. Buka, Kang. Sentonge kae. Oncek sitok-sitok Iya, kok. Unir jahe. Sakan turute kae. Ngantuk. Lah kowe nang ndi ki kok rambut jeglokne pas netake ring pisan kuwi. Delala lah aku lah dadi seksine Ah. bejonggone dadi aku ning sandinge bejonggo. Lah cara to aku nek ning sandinge ngono tak jambak cangkeme ngono. Iki lambe kok rambut. Kowe Kota jangan ngantuk. sakral le. Tamu iki le. Wong rabi ki ora gampang. Iya. Pakai ora gawe. Kamu kira aku Ojo tentang ragase. sumpah. Tentang mental dan pikiran psikis itu harus siap. Wah, kula ilmu IPA. Kok bermatela kuwi kok. IPA psikis. Loh, anane to ganungan ki makane koyo kowe kekan salto goblok ini. Dalam. Ah, cek ngene goblok. Tuane kene. Ketuane kene. Aja kok ngene aku goblok semono pendho ya. Awet. Iki ngono. Iki kene genting ngomongi. Wes kowe dah lo dhewe manut
iki mbok sing trima. Lucu aku. Awake dhewe iki mbok trima wong telu iki goblok ora poyo. Lah kok kopior ndase. Tapi kopior yang mulai ngene lho. Iya. Sup iki tak anggap wong ebeh. Nyapa? Ida apa Bos? Idealis. Iya, profesional. Iya. Wong dia ngelatih aku sampe ndang keplak-keplak itu. Iya, toh. Akhirnya encer toh. Iya. Kemarin video kan kowe toh. Iya. Lali kuwi. Riz, kalian gak Riz, Iya. rewan ning Jember, Heeh. tekan Pasuruan Iya. toh. Cah cilik nek nangis toh. Apa? Lah aku lunggone andenge. Iya. Aku tuh, Mak, jikot kudune pundak kene lho. Cakep Mak. Wah. Tangi yo Mak. Nyapa to nggih? Cah cilik nangis lho. Pangkunen tak pangku. Aku karo turu teng ngene. Kok karo bes rembes. Piye? Oh, gini ngerti ning andengku. Cek kok ngitok. Aku sering-sering kok. Apa nggih? Pak, bocah ngising. Aduh, aduh gue ngono. Aduh. Iki tenanan. Masalahnya apa? Iki gontok-gontok ngewangi bocah cilik iki mau. Akhirnya supirnya muni piye? Cendole aja mbok buka, tutupen. Lah yo Pak, ben kroso teko mburi. Lah aku ngomong anake kok iki ngomong boe gajian sithik. Masuk. Dong, ayo. Nah. Iki mau tanggapan bareng iki larang iso. Lah lah iya kan. Wong ora tau dianggap wong papat. Kelingan sitok kas. Apa? Ising ning kanale apet. Aduh lah. Saya Bos aku kali aku kon ngubur kok. Ah, cincin. Aja ngono. Oke. Ini rasa kesempatan. Lah, iya. Tapi sing jelas iki ngono aku ya rasa berbunga. Iya. Ning kene wis tekani awakmu. Aku muga-muga dina ngopo tahun ngarep ganti kentung. Amin. Ora iki kok karo iki. Aku kasih biru. Kowe aja kaya ngono kowe ngelokne aku karo kentung. Ora. Aku karo kentung lho nyatus. Aku kok. Wis nombok iki aku terus kok. Wis karo jati karo. Mlane Soalnya tukang sompet Walter Alah, alah. ngomong ini. Ramal sore Malang. Malang. Satri lho. Jatri wis. Coba bodho. Jatri yo kok. Nggih, kagak masyarakat mriki kula makili nggih niki sedulur kula mbok bilih enten kirang langkunge mangke urip bebrayan mriki kula nyuwun tulung dikandhani Nggih. kagem masyarakat Sinuman mriki. Terus kagem mara sepahipun nggih kula nyuwun ngapunten nggih jenengan Kang Sabar. Mergi Mas Punggi niki mboten saged diatur rontok lara pikir lan uteke. Niki nembe stres. Niki ragat nggih. Mari. Awas ta matamu. Wong kotor 10 tok. Wah kaya dinyang iki ra. Dong. Rek. Lah dhewe iki bosono gamelan dhewe. Tanggapan bisa nek korban cangkem. Iki aja ngono-ngono wis. Wis pokoke buat Bapak Paimin kali Bu. Ini aku nek ngono iki aku. Kuwi sing ngucapne aku iki ngono tanggap. Ngomongnya Ini lho maksud iki. Kowe iki mantune Pak Imin. Ayo matamu. Iki Min. Tadi Pak Paimin kali Bu. Paimin. Maksud aja iki jaget. Loh, nggih Pak Imin panjenengan sing sabar duwe mantu Sik dagelan. baik. Aku tak ngomong dulu. Iya. Aku ndongane bapak ibuku nyapa? Nyapa? Anu ngene. Rumah kok iki ora mati lho, pokoke tak. Pitung iki aku arep pitung benomo dhewe kok. Ngenten Bu, bapak ibu wah. Aku nyapo, bandel lucu-lucu iki ora ditanggap. Regane oben wong loro. Nek pawon iso tak. Rambune dientek niki wak sudah beber. Bukan wong loro. Murah. Apa? Iwaknya ambil, iwake tuti. Dadi aku tak jawab sinetron. Dadi ngene lho, Bu. Iwake bangkit, iwake yati. Kuwi ya doyan kabeh. Astagfirullah. Kuwi kanibal. Dadi aku ndongane Pak Buku iki apa to? Aku ben nurun bapak ibuku. Bapakku pekerja keras. Iso nurun kuwi lho. Dalane
dhewe-dhewe le. Lho Pak Mbok dalane dhewe-dhewe. Lah keret ta enggokne. Keret buntet terobos nang. Kowe iki tak bayar yo ngomong ya. Nah. Jenenge ngono. Ora iso, wis kono-kono. Ora iso. Aku letrek aku. Heeh. Retrek. Oleh, lha tak blek, ora isin kowe arep Pak Paimin. Isi. Ora isin Pak Paimin ora isin. Wis kulinan mah. Anu. Satu. Lah. Ora malu luga iki kok kreket rumah. Jenenge tanggap sapa? Ojo asu malah. Ayo. Aku misuhe bukan berarti aku kok elek lho. Ciri-ciri mesti nerok nih. Asu kan artine. Apa, Bu? Aku selalu mencintai. Ibarat iki aku omongan kowe elek karo bojoku. Kuwi aku selalu seneng karo Aku tapi kan ngati. Jatuh aku ra becek ganongan iki, ganong ono dhewe. Ngono nekane dhewe. Yo sumbanganmu. Dadi ono kabeh. Kanca pengrawit FIFA iki ya sumbangan. Ora. Jatri lawan dhewe jatri. Wes saiki ngomong ndang. Iki wancine pun dadak. Iki dadake kata kayak kula matur sembah nuwun kagem dulur-dulur. Kok omong wong maling ngene omong. Maling setoran kowe kok. Para pamirsa ingkang minulya. Nggih. Lah nggih. Ayo, dah. Para pamirsa ingkang minulya. Ora bapak-bapak, ibu-ibu. Kawak. Lucu jangan. Cocok. Kowe tangi wong loro dhewe aku tak tau bocah. Ya. Lah kok banyak lanangnya ora mbok duduk yo ngene apa. Nggih, para bapak ibu ingkang minulya. Ora bapak-bapak, ibu-ibu. Wae omongan bos meneng lugu. Omongan bos. Wong ada blekok. Para bapak ibu ingkang minulya, kawula nyapa. Nyanding tok. Aku ki nyanding tok karo mengamati. Apalanku lali nih Sandi. Iki bocah loro gak tak dibayar ora gelem joget to. Sing bayar dia apa ngono to? Aku ning kene jelas tumpangan lha kowe iki piye? Lanangan iki dulu. Lagi lah sapa. Sedulur pemindo. Lah kowe iki sing ngundang sapa sing bayari sapa kuwi lho. Kowe lek roh ngono ki ndang kekno amplope to dong. Lah kowe yo ora nyawang aku iki. Ya. Apa nyawang? Ini nyawang lho, gara nyawang. Aku itu pisan to nek dhewe lho. Lucu yo ngene iki Pak yo. Basa tak sawang dasi kok hotel. Wis aku nanggep lucu jangkrik menurut nanggep wong iki. Pripun? Nggih niki anu sewu kula selaku ketua kelas teng mriki. Sewu saderengipun niki amargi rencang-rencang reok niki kuwatah sing rawuh niki grepek gedang grepek telo sithik edang waton rata dadake niki mengki sesek to. Ojo brepek gedeng brepek telo. Oh, ditangkapnya ping 3 lho, Pak. Liyane telo kok. Lah ditangkapmu aku ki nek niki becek lho lha iki. Aku mbok, aku tak Lompane kok sing kemati to. Nek ono dhuwit kok utangi. Jangkrik diomongne kok. Kelas. Kowe iki sing ikhlas karo kancamu. Nggonku ya urung tak lebokne jane. Wah. sing ikhlas apa nuwun sewu. Aku nek ngene iki diungkit-ungkit ini pegel aku ngene iki. Ora kok piye-piye ganongan loro, dadak loro, aku Loro matamu. urung becekku. Langarane jare nyilih duit kowe. Niki 3.000 lho, Dek. Kowe iki aja kaya ngono 3.000. Halo Pak, sen matur lampune kita balik. Oh isi. Aja kudu bubuk. Kowe aja kaya ngono. Kowe iki jenenge dulur rasa tok omongne kaya ngono 3.000 ki. Enak buku. Nyapa? Iki guyon, Bu. Iya. Guyon. Iki aja kok tenan. Pak, Guyon nek kowe guyon ku nek kula tenanan iki. Aja kaya ngono. ora, masalah sesuk nek mekar ini berarti ya kuwi. Kowe ya
Wah, hei basa ini lucu padahal. Waktu beda. Nggih. Kawula atur sembah nuwun kagem para seniman riot saking Ponorogo, Madiun, Ngawi Magetan, so sakari sedengan. Sampun dugi mriki nyekseni Mas Pungge ingkang sampun wali matur wurus. Nggih sakmenika mugi-mugi sedaya ingkang kanthi kajate Mas Pungge sekeluarga diparingi lancar, rezeki barokah, dadosa kemanten kakinen langgeng sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. nggih, pramila saking kawula niki nggih ketua rodok wong blegek. Matur sembah nuwun kagem sedaya ingkang sampun rawuh, kula dongakne mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Selamat dunya selamat akhirat. Amin. Kanggo adikku Pungge tak Amin. dongakne muga-muga iki sing dadi terakhir. Amin. Dadi lanang perwira sing tenanan le ya, tanggung Amin. jawab. Wes kok didoyo. Kowe iki ben adip karo Mano nyapa. Ngomong ora piring. Oh, teman ora piring. Yo. Nggih, pramila kula saking rombongan ganongan iki ngatur sembah nuwun kagem Riok Singosaju sedaya pengrawit kalian pembarong kang sampun rawuh cekap Siap. semanten saking kula niki kula pindahkan ke Mas Gendong. Monggo Mas Gendong. Iya. Pembangunan penata acara dong. Oh, ngono to. Lah kowe iki tukang ngusung-ngusung sego kae lho. Ngomong eta. Ayo bagian bersyukurilah. Wah, ngono lho, Mas. Nyapor ngono. Oh. Terang. Urung. Sing ndi? Bon niki kula nggih, niki kula nggih. Nggih. Aku iya. Wis katek boro. Urung. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.